monggo sing putri sregep ngaji pancen yo ngono warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nduk, anakku sing tansah mituhu ana dawuh maka yung sampeyan nimbali anakmu aku. Unjuk syukur ngersane Gusti kang nyipta jagat ya ngger dene wis paring pirang-pirang kanikmatan. Wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman satemah bisa tetunggalan. Mapan ana lapangan hijau pondok modern Darussalam Gontor kampus pusat ana ing Desa Gontor Kecamatan Mlarak Kabupaten Ponorogo ngger. Alhamdulillah yo awake dhewe sak kanca bisa silaturahim kelawan para pepunden sing lenggah ana pondok modern Darussalam Gontor. Nduk dawuh sadurunge aku matur sing akeh-akeh kula nyuwun tulung dhateng para penonton tepuk tangan untuk pondok Gontor nggih. Alhamdulillah rumangsa bombong kawaran bungah nduk dene aku karo kowe tinimbalan pepundenku panjenenganing Bapak Kyai Haji Hasan Abdullah Sahal nggih selaku pimpinan pondok lan kabeh para pepundenku separeng lenggah ana kene. Iya yo heeh. Iki dalam rangka mengketi wis 100 tahun adeking pondok pesantren Gontor nggih. Ngono ya Pak. Nggih. Pondok modern Darussalam Gontor kuwi yen ora kleru didirikan pada 20 September 1926 rolas Rabiul Awal 1345 Hijriah.
oleh tiga bersaudara utawa Trimurti, Kiai Haji Ahmad Sahal, Kiai Haji Zainuddin Fanani dan Kiai Haji Imam Zarkasi. Ngono ya nak. Nggih. Pondok Gontor sing wis 100 tahun iki bukan capaian yang sangat mudah. Setelah dideklarasi Gontor modern pada 20 September 1926, Pondok Gontor resmi dibuka dengan mengusung sistem kelas ya kowe Kuliatul Mu'alimin Al-Islamiyah yang mengajarkan ilmu agama dan ilmu umum secara seimbang. Oh ngaten ya Yung. Nggih. Mula yang kowe dadi santri Pondok Gontor kowe ora usah semelang. Kene iki ngelmu agama pancen nggone ngelmu modern ora ditinggalake, budayane ora disingkirke. Antarane budaya lan agama ning kene mlaku bareng. Mula aku berharap yang kau lulusan Ponpes Gontor kuwi kudu dadi santri sing beradab lho. Nggih, aku percaya kok Mak. Pancen wis dadi kebanggaan yang bedolan saka pondok pesantren Gontor kok Yung. Heeh, alhamdulillah. Kowe jumbuh karo visi Pondok Modern Darussalam Gontor ya, Ngger. Ya kuwi menjadi lembaga pendidik, pencetak kader, pemimpin umat, tempat ibadah utawa thalabil ilmi dan sumber pengetahuan Islam lan bahasa Al-Qur'an serta ilmu pengetahuan umum dengan tetap berjiwa pesantren. Untuk mewujudkan visi tersebut, Gontor menetapkan sejumlah misi utawa meliputi siji pembentukan generasi unggul. Ngono ya nggih. Mempersiapkan generasi yang unggul dan berkualitas menuju terbentuknya khairul ummah utawa umat yang baik. Leres. Terus fondasi karakter sing kuat, mendidik generasi mukmin muslim yang memiliki panca jiwa, berbudi tinggi, berbadan sehat, berpengetahuan luas dan berpikiran bebas serta aktif ya toh berkhidmat kepada masyarakat. Nggih. Lan uga membentuk ulama sing intelek, mengajarkan ilmu pengetahuan agama dan umum secara seimbang untuk melahirkan ulama yang intelek. Nggih. Terus tadi warga negara yang ideal itu mewujudkan warga negara berkepribadian Indonesia yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih, ya ya kabeh iki mau wis terbukti 100 tahun Pondok Pesantren Darussalam Gontor kene, Ngger. Ya ya moga-moga jroning pengetan 100 tahun iki Gontor ke depan lebih maju, lebih baik, tetap beragama, berbudaya dan beradab ya Nak. Bener Ngger. Mula nduk ayo kowe karo aku sowan ana kene ora ana liya mung kejaba ya kuwi nyambung marang talining silaturahim Ngger. Mangkono Mak. Nggih iki kanggo mengeti 100 tahun Pondok Pesantren Darussalam Gontor. Sadurunge ngaturake lelagon sing werna-werna ayo kowe tak kanthi ngaturake lelagon himne kanggo Gontor nduk. Oh himne Gontor. Heeh. Ning dicoba diiringi nganggo gamelan ya Ngger. Insyaallah moga-moga para kadang pengarawit isih kelingan nalika latihan. Nggih, mila monggo para kadang dipun aturaken lelagon himne kangge Gontor menika. Monggo dipun racikaken Cok. Monggo. Monggo. Yo. Kita
ngaturaake himne Pondok Gontor cucuk oleh para kadang-kadang pengrawit sing padha latihan ya Ngger. Nggih. Gandeng wis do hafal sesuk tak kei jarik siji-siji. Nggih. Amin. Nek yo bayar ora kok terus malah bayar. Nduk, dawuh. Kowe kudu ngerti, Nduk. Moto Pondok Gontor, pendidikan Pondok Modern Darussalam mempunyai moto ya kuwi menekankan kepada pembentukan pribadi yang mukmin, muslim dan berbudi tinggi, berbadan sehat, berpengetahuan luas dan berpikiran bebas. Lah tujuane Pancajiwa ki apa wae? Pancajiwa ki siji keikhlasan, loro kesederhanaan, kaping telu berdikari, kaping papat ukhuwah Islamiyah, kaping lima jiwa bebas. Ngono nggih. Lan uga mempunyai pancajangka, Nduk. Pancajangka ki apa? Pendidikan dan pengajaran, ya toh? Terus kaderisasi, terus pergedungan, pengadaan sumber dana, lan kesejahteraan keluarga pondok, Ger. Nggih. Aku percaya kok, Mak, dengan kekompakan para warga, para punden sing mapan ana Pondok Gontor, aku yakin akan selangkah lebih maju dan terus kuncara anjayeng bawana. Allahumma amin. Nduk, dawuh. Matur nuwun kunjuk dhateng punden kula Bapak Kyai Haji Hasan Abdullah Sahal, Bapak Kyai Haji Ahrim Mariat, lan uga ngaturake penuwun Nger kunjuk tinaning Bapak almarhum Bapak Amal Fatullah Zarkasi ingkang 3 wulan kepungkur kundur marang ngersani Gusti Kang Ipta Jagat pandongaku sak kanca Nduk antuk swarga langgeng diapura sing dadi kabeh luputane tinampa sing dadi amale ya Nger. Amin ya rabbal alamin. Mula ayo Nduk gandeng iki ujupe tirakatan lan uga elek-elekan merga simbah-simbah biyen paring dawuh wong Jawa kuwi laku sing ampuh siji melek loro sabar. Meleke kuat ditambahi tahajud dasare atine sabar ing kono dadi mustikaning laku Nger. Mekaten yo. Heeh. Nger dawuh ingkang tinimbalan ora mung aku karo kowe sak kanca saka Solo ning uga nimbali para kadang bintang tamu Mas ya kuwi Cak Yuda karo Cak Komet. Oh ngono nggih kula diaturi pinarak ana kiwa kotak kene Nger. Kula nyuwun tulung Malik Slendro Mas Pegender. Nggih Malik Slendro biyen. Monggo tuh metok Mas Yuda karo Mas Komet. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa muslimin wa alihi wa apa seger ya.
warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Cak Yuda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Alhamdulillah Cak Yuda kula panjenengan saged sowan mriki nyambung tali silaturahim nggih Cak Yuda. Saestu alhamdulillah wa syukurillah ngagungaken asmanipun Gusti Allah. Dene dalu punika panjenengan lan kula saged sowan wonten pondok pesantren Gontor ingkang hebat luar biasa dalam rangka 1 abad pondok pesantren Gontor. Hebat Mas. Kula gadah pantun Mas. Apa pantunnya dari Mas Yuda? Menyang babat numpak sepeda motor, transit Lamongan bablas Jakarta. Terus selamat 1 abad pondok pesantren Darussalam Gontor, semoga jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa wonten tetembungan. Menapa Mas? Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, betul. Hidup dengan agama akan terarah dan barokah. Amin. Insya Allah pondok pesantren Gontor siap menjawab tantangan zaman, mencetak generasi muda masa depan yang tidak hanya berkualitas dan berdaya saing, tapi juga berilmu, beriman dan berakhlakul karimah. Tepuk tangan untuk pondok pesantren Gontor. Leres. Kula percaya Mas, yang pondok pesantren Gontor akan lebih maju karena saat ini terdiri ada 12 kampus putra dan 8 kampus putri. Dari Sabang sampai Merauke. Dalam pembelajaran kita sehari-hari menggunakan bahasa Arab dan bahasa Inggris, tidak diterjemahkan loh niku. Namanya ben kulino dan untuk menghadapi tantangan zaman ke depan Mas Yuda. Leres. Malah keporo dalam 100 tahun pondok pesantren Gontor menika sudah mencetak generasi-generasi yang hebat loh Mas Bayu. Oh ngeten. Kathah sanget tokoh-tokoh nasional itu yang lahir dari pondok Gontor sini. Salah setunggalipun nggih menika almarfurlah Kiai Haji Hasyim Musadi, mantan Ketua Umum PBNU. Jenenganipun Profesor Dr. Din Samsudin, Ketua Umum Muhammadiyah. Malah keporo budayawan kundang, seniman kundang Nusantara, penjenenganipun MH Ainun Najib Cak Nun lahir dari pondok Gontor. Luar biasa. Kebanggaan tersendiri Mas Yuda. Mergo lulusan Gontor kuwi ora bakal ngisin-isinke ning masyarakat. Saestu. Lho, ngaten kepara bisa dadi patuladan yen cah nom-noman ya dadi bocah nom sing kena kanggo contoh nom-noman liyane sing di luar pondok. Leres. Niku ilanipun pondok pesantren Gontor menika saestu hebat luar biasa. Malah kepara dalu punika kula panjenengan yektosipun lak namung ngalap berkah to Mas Bayu. Betul, ngalap berkah dumateng sedaya para alim ulama, para kiai, ugi takdim lan sungkem kula dumateng para kiai alim ulama, para pengasuh pondok, para ustad ustadzah santri sedayanipun. Mugi-mugi barokah gesang panjenengan lan kula. Amin amin amin. Tur niki ngeten Mas, ini saya bisa matur ini panggung yang luar biasa. Leres. Panjenengan pirsa to, panjenengan pimpinan pondok wiwit nyani Bapak Kiai Haji Hasan Abdullah Saha, anggenipun lenggah kalian para pamriksa niku kabeh mung semende ana ngersane Gusti kang nyipta jagat. Leres. Lenggahe ana Ibu Pertiwi, pepayone amung Bapak Akasa. Ning nyatane dalu menika dipun paringi tingkas ora udan, tegese kabul sing dadi pandungane Allahumma amin. Wah, hebat. Dawuhipun para alim ulama, dawuhipun para bini sepuh, dungane wong 40 padha karo dungane wali siji. Sing rawuh sak menten kathahe pun wali pinten ingkang dungane pahargyan kelenggan dalu punika. Betul. Saestu luar biasa berkah saestu Mas Bayu. Tur ya ora mung bengi iki kok Mas, ora mung dalu menika. Rangkaian-rangkaian kegiatan niku kathah sanget. Mengko terakhir tanggal 20 September lho, isih wonten reuni akbar dan dialog tokoh alumni Gontor Putra. Lho, niki ngenten sing kula pingajengaken 100 abad utawa 1 tahun Gontor niki, 1 abad niki sing entuk rejeki ora mung dalang ya
rega sinden karo pelawak. Ning para bakul-bakul ya kelarisan kabeh, ketumrapan rejeki kabeh. Lho, nggih ta? Perekonomian berjalan, Nggih. UMKM lampah, dulur-dulur pedagang, dulur-dulur sedayanipun mengais rezeki di pondok pesantren Gontor. Nggih. Iku hikmah utawa barokah ingkang luar biasa lho Mas Bayu. Leres. Napa melih wong panjenengan lan kula menika kan duweni kewajiban setunggal. Nggih. Tolabel iki nyapet to kowe iki kok ganggu ya. Boten asti rencana niki dijak omong boten nek gak tak mantuk. Lah sampean ki rene iki arep omong apa arep nyapa? Piye kadung go cangkem e. Mbok dijak omong yo to ora ngono. Lah nek pengen ngomong ya monggo ndang ngomong dikai kesempatan gitu Mas Bayu. Nggih, Pokoke aku nggih. dikira epeh ora menehi kesempatan ning gone awakmu. Lah ngoten ta Mas Bayu. Kuwi lujeng dalu Cak Ya Komet. sing dalu Mas Bayu. Kabaripun sehat ta? Alhamdulillah sehat. Nggih. Cak Yuda, Dawuh Mas Bayu. dalam acara 100 tahun Pondok Gontor Nggih. para panitia pun ngerancang acara yang luar biasa. Saeko proyo Mas, semangat Kekompakan kelihatan. nggih kompak saestu, semangat saestu napa melih menyambut panjenengan saha rombongan kanca-kanca abdi digelar daharan sakmonten kathahipun. Niku berkah kangge kula. Cak Komet. Nggih. Nggih. Ah, derek remen Mas Bayu. Dumugi mriki lak nggih wilujeng ta? Wilujeng. Nggih. Alhamdulillah. Cak Yuda, Dawuh Mas Bayu. dimulai tanggal 31 Mei Nggih. 2 sampai 28 Juni. Leres. Niku wonten Super Kopa 100 tahun Gontor. Nggih. Terus tanggal 6 Juni wayang kulit. Nggih. 8 Juni tablik akbar. Ding ben. Oh. Nggih. 20 tekan 22 Juni Forbes National Economic Summit and Expo 2026. Nggih. 20 sampai 21 Juni Sarasean Kiai Pesantren Nasional. Oh niku oke banget nih Wah, padat ning tidak mengurangi rasa hormat ning nyatane sedaya para tamu lenggah mirsani pagelaran wayang kanthi nikmat tur ya memperhatikan pagelaran dalu punika. Leres, Cak Komet. Nggih. Lagi sehat ta? Sehat Mas Bayu. Enggak Mas Jamet. Kok nesu? Alah Kok ora nesu? ngono ada. Wong ki ora oleh nesu. Inau lho ha. Maso biri. Wong sabar. Kekasih Gusti. Lah ngono kan ya paham to kowe Lah iki. ini anak kok yo beda kasih kok. Becik ketitik. Ala ketara. Rapal no kowe kowe Wong- ing ngarsa, Sung tulodo. ing madya. Mangun karso. Tutmuri. Handayani. Paham lho. Maksudnya- Rono Mas- Caraka. Boto sawala tak kepruk boto bongko. Nesu. Ngapa omong? Nesu. Tengajenging para alim para Iki ulama para alim aja ulama. nesu. Para Anjing sini jelas sepuh. to wong sing nanggape pondok kok. Sivitas akademika, Nah. ilmu pendidikan iki kudu dijaga. Awake dhewe iki sowan ning ndi papan nggawa empan, iso mapakne ning gone awake dhewe kok omong sak omong kok iso iki lho. Ora seneng aku. Karepku ki ngene lho. Piye nek arep ngomong dikai kesempatan nggih Mas. Nggih karepe pripun? Karepe pripun? Nek Pak Yudo ditangkleti kathah, kula nggih ditangkleti kathah. Oh Nah, ngaten. trimo kok sehat. Lah nek ora sehat mosok tekan kene. Ya sekarang anak ini iso tipip sehat. Positif. Positif kok soti. Oh alah dadi sing kutakon kurang oke. Nggih lho. Oh nggih. Ngeten, Cak Komet. Nggih, Mas. Pendengar kula rawuh saking dalem pundi daleme? Kan Bojonegoro. Cobi Bojonegoro dugi Ponorogo medale pundi mawon Mas sebutke wis. Nggih. Oh, Kakak anu. niku. Bojonegoro ngidul Ngawi. Nggih, terus Ngawi kula terus Mospati terus teng mriku setengah jam. Oh, terus Mospati niku gorang gareng terus iki sing guyu di sopir-sopir. iya ta, piye ta? Iki lho kok gak jelas. Jare njaluk ditakoni sing dawa. Jenengan iki termasuk ate berbobot ngoten lho, Mas. Dadi Oh nyuwun pertanyaan sing berbobot Mas. Oh, Ngene. alah, nggih, nggih. Mas Komet, kaya kernak saking pundi panjenengan? saking Bojonegoro. Wah, liwat Magetan kalau wau. Nggih, Kertas Gunung Lawu. ngertas. Bobote Gunung Lawu piro, Mas? Ya terus ana Berbobot lho ki pertanyaanku. yen sewu. Mriki wonten timbangan gunung.
berbobot kok terus bobotnya gunung. Lah kewah kita Mas nggih ta. Aku ki repot Jenengan kalih kula kedah pripun nek ngaten. Ngeten iki lho, berarti termasuk sampean-sampean ki menyepelekan apa yang sampean lihat. Lho kalau aku kira ditakoki akeh-akeh terus gak iso jawab ngono. Neng pondok pesantren Gontor ki tak buktekno Mas. Nah sampean karo aku panggah isih cerdas aku. Lho kok modelmu kok mlete terus sombong ki lho. Lah kene ditakoki sehat Mas Komet. Lah kene dibawa aku gur sehat tok. Hajar. Mbok yo sing dawa sing penak omong-omongan takoki kok perjalanan ngliwat ndi ae. Aku iki kernet apa pelawak dene. Boten aja Mas. Ya wis nek pancen panjenengan den lega ya monggo. Atur salam dhisik. Atur salam. Ayo kados mekaten. Salam ki sunah sing ngucapke. Lah nggih. Ning wajib kanggo sing jawab. Ayo no. Ana salam sing gak wajib dijawab. Napa? Salam imam karo makmum pas ataqiyat akhir. Assalamualaikum, masuk makmum. Waalaikumsalam. Ayo bro, selfie lho. Ora aku tau tak jawab didoni. Kabeh iki ana trap-trapane. Ana trap-trapane. Ya, kula kan teng pinggire sing arep dhewe kae. Lek gurine pas. Arep dhewe imam. Itu lho. Arep dhewe sing mimpin salat kan jenenge imam. Oh, kemeruh Mbah Kabit gonku kae. Lho, lah yo Mbah Kabit kuwi dadi imam. Ora. Imam iki biasanya pinggirku nak ngarepe Mbah Kabit. Salam ngomong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbah. Oh sing nasar iki kowe kok ayo ngaturke salam sing apik, cah kok baguse kaya ngene. Gak seneng aku lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Suarane gawet Mas. Alhamdulillahirabbil alamin. Bocah yo nyambik lho kok iso. Terus guyung lho wis dirungke tenanan kok. Ayo aku ora ganggu lho Ki. Ganteng-ganteng kok celokne nyambik. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sewu Bapak Ibu niki teng pondok ampun sengengesan nggih. Jadi dijawab salam kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Mas, iki lho. Kowe sampean arep mukadimah ta? Nggih. Iki ora mukadimah lho. Kenapa? Iki mukok-mukok jenenge iki. Mukadimahmu ki lho piye? Salam kok mulek. Mulek kae iki lho. Kudune kan assolatu wassalamu ala asrofil anbiya. Waduh kurang ambiak berarti. Mabyak apa? Ngambyak utuh kuwi kok iso kurang ngambyak. Alam-alam piye Mas? Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya. Tanggap pondok lagi ngapal seminggu. Mulane kudu hati-hati. Assalatu wassalam Ala. alam waalaikum Kok iso Wes jangan anu ngono lho. salatu wassalam ala asrofil anbiya wal mursalin Nah, sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. wah hebat. Pertama-tama sebelum yang kedua, Lho, piye ta? kok pertama-tama Kok pertama yang kedua, kedua maksudnya piye? maksudmu lho. pertama ya sak urung loro to. Lah iya, bener. Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih Apa wis dikai? dereng. Sambutan kok nyauti wong iki lho. Lah niki takon. Lah aku kan yo cejakmu mbok Anggapan penonton sing ganggu, tapi aja direken. aja mbok reken. Ono. Pada malam hari ini Bocah apa kuwi anggere nek lampu iki jenenge bengi. Malam wis ngerti kabeh. Kok iso iki piye? Malam iki wis ngerti nek malam nyapa mbok genahne mbok jelasne. saya di sini Alah apa dikira wong semene iki mripate wuta kabeh gak ngerti nek awakmu ning kono kok. kaget aku. Mbak kira nang alun-alun wis ngerti kabeh nek ning kene. Aduh repot.
karepku ki sambutan. Lo pengen sambutan ta? Yo iso kok iso. Yo ndang kok iso. Dalam rangka Donga. donga apa? Lho, piye ta? Lah kok pondok donga padha karo nguyai segara no. Dongane kanggo pondok gontor kene ki lho. Gak. Kok iso gawe piye to? Lah ono kok mandi wong mriki kathah para yai. Lho nek sampean donga diamini wong semene akeh kuwi insyaallah mandi. Mandi nggih? Mandi kok. Nek kok donga diamini ki kathah mandi. Mandi. Muga satu ke mobil neh. Lah kok amin. Kita kok gak ikhlas aku. Lan dongamu ki kanggo kepentingan pribadimu lho. Donga kanggo pondok gontor kene. Lah, kamu supaya pondok gontor kene ki maju dikapakne lho. maju disuruh. Oh, aduh repot musuh cakep. Lewat Supaya pondok gontor iki saya dhuwur. Lah lho Dikapakne. saya nambahi. Lah saya dhuwur ngene iki ditingkat malih. Nggih ta? Maksudnya ben apik Dicet. Pi. Teneten lho, jam ngomongan gak nyambung lho Mas. Nyambung lho, Mas. Nyambungmu ki lho nggon ki. Paling ora ya awakmu kan sebagai orang tua. Oh ya anggur ya. Orang tua. Karepe wong tua sing wis duwe keluarga, wis duwe keturunan anak. Nek pengen mondokke putrane, golek pondok sing berkualitas, golek pondok sing bener-bener hebat didelok saka bagaimana pondok itu ning gone pondok gontor supaya anake dadi anak sing cerdas, anak sing pinter. Ngono lho, duwe anak ki didongakne anake pinter. di sekolahke di pondoke teng mriki. Nah. Nek reguler niku wis saka kelas 7 nganti kelas 12. Nek intensif saka kuwi mung 4 tahun ana pondok ditempuh 4 tahun. Oh, ngono. Sampeyan nggih gadah putra to, Mas? Ya duwe to. Pinten? Apa-apa. Wah, sekolah no kabeh. Ya sekolahne kabeh. Pinter-pinter no? Ya pinter to wong dongane wong tuwa ki supaya anake pinter. Wong tuwa dongane muga-muga anakku pinter. Lah, putrane nggih di sekolahne dhuwur. Lah iya no, wong ya ben anu kudu dadi wong sing hebat, wong sing pinter. Lah kok padha bangga-bangga to? Piye nek ora bangga wong duwe anak pinter? Anak pinter kok ora bangga. Nih, kula ngomong mboten sekedar ngomong. Ini ada melalui survei. Surveimu ki lho Melalui survei-survei sing Sampeyan nyekolah anak pinter getun kok, Ben. kok iso getun? Wis to, percaya aku. Aku ki melalui survei BMKG. Lho bose ta. Ora ngurusi perkara gempa. Niku. Heeh, piye. LSI Lembaga Survei Indonesia. Lah, itu sudah melalui survei. Piye kuwi? Anak itu paling tidak, kalau menurut saya, paling tidak punya 3. Oh, Loro dia anak toh? 3. Loro sesuai program pemerintah. Itu kalau program pemerintah keluarga bercelana berencana. masa direncana nek gak katokan mrene panggah dadi kok cok. Iya. Lah iya sing anak kudu Duwe 3, minimal harus 3. kok bisa Mas Karena tujuannya sekolah dipinterno anaknya iki mau sing loro, 1 dan nomor 2. Nomor 3 ki goblok nih ae. Gak usah dipinter. kuwi jenenge ya pilih kasih no. ban cinde ban silakan Sebagai orang tua tidak boleh pilih kasih, semua harus mendapatkan cinta kasih yang sama, tresno sing padha. Nggih, ini ada penjelasannya. alasannya ngeten nih Mas, nek sing di sekolah noki kabeh ya ta, pinter kabeh, sukses kabeh. Tamong kok awake dhewe wong tuwek iki saya tuwek saya pikun. Ya ta, nek wis menginjak 70 ke atas no wis toleh karek wong loro dhewe ya ta. Nek sekolah pinter anak-anake kuwi berhasil nang kono dadi guru nang Jakarta dadi pegawai pajak, polisi nang Surabaya. Karek dhewe nang omah toleh ya ta. Dhewe ra ono sing ngopeni awake dhewe. nah terus nek digoblokne sih tak Goblokne siji lah kuwi sing gak dadi apa nang omah nunggone awake. sing ngopeni Sing ngopeni. oh lah dulurmu pira ta Met? 3, Mas. lah sing siji nang ndi? Siji nang pajak nggone Surabaya. Sing nomor loro Dadi pegawai BUMN di Jakarta. lah sing nang omah Aku berarti sing digoblokne kowe Oh iya. sing goblok Oh sing ngene ning omah dheke kok. Berarti sing digobloki dheke. sing goblok kowe berarti berarti lagi kroso. Berarti aku. Berarti aku. Wong duwe program dhewe kok ora iso ngrasakne. anak iki dipinterke Nggih. aku kan anakmu kan ya sekolah Sekolah no. sekolah ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane. Lho.
sekolah kok gen padha karo kancang-kancane. Nggih, Pak. Kula niku mboten maksa lari-lari kok pinter arepe, ora pinter ora masalah. Sing penting sugih. Ngono. Wis. Nggih, Pak Bu nggih. Kula dongake mugi-mugi sedaya sugih apa, Mbak? Oh gak maksudnya dengan pinter, dengan kemampuannya, dengan skillnya akhirnya nyambut gawe iso nglumpukne duit akhirnya dadi wong sugih. Ora mesti. Tanggoku ki pinter ya gak sugih belas. Kowe ngerti sing bobol ATM, kae wong pinter-pinter kan. Iya wong bobol ATM kae wong pinter. Wong pinter kan gak pinter mesti kesetrum ndase kan. Kae nyatane yo gak sugih-sugih ya ta. Oh iya. Sing penting sugih. Lah tapi kan nuwun sewu Mas Bayu nggih. Ana tembange kuno jaman biyen kan ana tembang kuno. Bocah pinter besok dadi dokter. Tumpakane montor helikopter pura bangga. Wong pinter dadi dokter numpake helikopter. Lah Sampean sing gak pengalaman. kok ngelokke gak pengalaman? Bocah pinter sok ben dadi dokter, ora kabeh dokter pinter. Kose Pak, kose. Iki kok apa-apa kok sarwa disalahke to? Wis salah no, Pak. Lah nek ora pinter ya ora bakal dadi dokter to ya wong kuwi melalui proses beberapa apa pendidikan kok. Lah nyatane wong kula mbuktekno dhewe nek pancene pinter nyapa aku mreksakno anakku kok ditakoni. Sakit apa, Pak? Lah aku ngerti nyapa tak gorene. Iya ta? Kudune wong pinter aku lagi gendong anakku ngono. Ini kena malaria lho ngono. Iki ditanes lho ngono. Ya jenenge prosedure kesehatan ki nek jenenge dokter iki diperiksa dulu lagi ngerti penyakit. Apa diperiksa ya gak nyenengke belas. Kok gak nyenengke? Anakku gur ditul. Sudah ada apa-apa ini ngono lho. Lah wong ora kulaan mbok ditutul ropo. Dadi kan awake dhewe iki puas. Maksudnya ditutul pindho iki dokter wis bisa anu Kuwi dinggo ngecek detak jantung kecepatane piro ngono. Jenengan kita bantu dokter. Wong dokter mari ngono terus ngomong, "Ndak apa-apa, ini ringan, cukup dirawat jalan aja." Loh, aku yang nesu sebagai bapak. kok nesu? Dirawat nang dalam dia agak naik kendaraan. Anak kendaraan. Gusti, cakep goblok ora apa lho. Dokter ngono. Karepe dirawat jalan kuwi ya Mas Komet. Kuwi nek ngrawat karo mlaku. Apa iso? Masang impus kuntal pil. Ayo deh, ayo deh. Ayo kok kamu kok gerak terus aja. Ora iso lho, Mas. Ya aja kaget Mas Yuda. Oke. Sedulure daerah telu to. Oke. Daerah sing nomor 3. Lah niku kok Aja kaget. Aja kaget. Kene lho sing dikarepne rawat jalan ki awakmu gak nginep ngono. Lah aku nginep ya apa kenal ora kok nginep. Lah nek tinggone keluarga aku nginep. Rawate ki lho karo mlaku. Ora iso. Ora oleh nginep kowe. Ya yo ora kenal yo ora nginep. Rawat jalan iki tegese ora diinep ning rumah sakit kuwi. Ora kon turu ning rumah sakit kono. Ning dalem kok doktere nyawat-awati saka kaduan. Ngono lho. Ngono. Heeh. Ya kok ora dipasang CCTV. Terus doktere ngomong piye meneh? Doktere ngomong piye meneh? Aku mari ngono periksa. Apa kowe? Lah kok iso meru to? Kok dokter kok kemeruh pancen dokter ki yo ngerti. Ini Bapak usianya berapa? 40, Pak. Bapak suka makan kambing? Ya. Enggak boleh, Pak. Loh, kok kau le wong aku tuku-tuku dhewe ya. Enggak begitu. Maksudnya dokter ki kok ora ngono. Ora kok yo aku ngerti nek kuwi dhuwit-dhuwitmu dhewe lah tuku-tuku dhewe aku ki ngerti. Tak suwawet bisa nek wis suwe. Wenenge. Nesu aku nesu. Aku ki nesu. Ayo ngomongnya terus ngene kok. Enggak boleh, Pak. Itu anu kambing mengandung kolesterol ngono. Lah betul, betul Mas. Ayo no gimana? Saya yang ora cocok. kuat yo sirahe ngeluh wong mengandung kolesterol kok. Pendapat dokter saya sangat setuju karena kambing itu memang mengandung kolesterol. Bener betul kuwi. Lah sampean ya padha karo doktere. Lah kok iso? Loh, kambing ket biyen iki mengandung tempe. Oh, kambing kok mengandung kolesterol lho. Lah nek takon kolesterol metu pira, Lek? Kale lanang karo wedok. Enggak, maksudnya bener gitu. Iya. Nek kambing ini mengandung cempe bener. Iya lah, yo. Maksudnya cempe itu loh, karo kambing Ya. mengandung kolesterol. Oh, berarti putune kambing. Berarti putune kambing iki jenenge kolesterol. Daging kambing. Iya, iya. Kuwi ana kandungane. Nek makan banyak, Ya. itu nanti
bisa kena kolesterol, akhirnya darah tinggi terus stroke. Berarti kakan daging. Iya. Lah macan kan bendino panganan daging kok yo ora setruk. Ora. Wong nek ra pengalaman, menungso nek kakan mangan daging stroke. Macan ke kakan mangan daging, stroke parah Mas Malang. Andane kuwi ngayal maido kuwi ya. Macan ke stroke malah parah. Kok so parah ya? Mlakune ngantek ngene lho. Coba nek ora aku kan mangan, dhek iso mlaku. Sikil ngandeng gandeng dhek kolesterol, kok kan mangan daging mlakune brangkang. Parah ke stroke. Macan mlakune ngatur lu paling enek macan tos. Ojo padu. Filosofi yang baik untuk pondok pesantren Gontor sedikit kata mutiara kanggo sampean. Nggih. Angsal teman. Boleh. Yen saya mboten atekis kula kok gurui napa kula keminter ning saderengipun filosofi menika dereng nate ditemukan di mana-mana. Temuan baru. Temuan temukan arep mbok omongne iki lho. Lah iya iki golek. Oh, kono yang diwadah ya. Iya. Nggih. Jadi ndak usah orang hidup tuh perlu mencontoh filosofi yang satu ini. Ada 3 filosofi yang bisa kita ambil dari nama-nama setan. Loh, setan. Kok iso setan tok gawe rene iki? Ya wis pas Mas nek setan ngomong setan iki ya wis pas. Maksudnya jangan tai ngono Mas, iki kan ambil filosofinya. Dari sisi baiknya. Sisi baiknya. Mengambil filosofi dari sisi baiknya setan. Apa wae? Ada tuyul, ada kuntilanak, terus dan pocong. Yang pertama filosofi tuyul. Yang pertama setan gundul. Nek gak gundul aja dadi setan. Alah iki lho. Setan gundul utawa tuyul mengandung filosofi bahwa marilah kita hidup mandiri iso golek duit mulai sejak kecil. Oh iya. Iya. Kabeh iki ana sisi baik, ana sisi buruknya. Sisi baik. Tinggal bagaimana kita melihat. Mensikapi. Sejak dini, sejak kecil bisa mencari uang sendiri. Berdikari atau mandiri. Hebat nek tuyul. Yang kedua ada kuntilanak. Filosofinya apa nek kuntilanak? Filosofinya kita harus meniru bahwa dalam keadaan senang maupun susah tetap guyu. Oh iya. Tetap ketok bahagia. Wah. Filosofinya masuk Mas. Masuk. Terus sekarang terakhir Pocong mengajarkan kita semua untuk hidup selalu sederhana. Artinya pocong kuwi biyen mulai biyen ngantek saiki nganggone putih, gak nganggo rena giwang ya gak gawe. Sampeyan tau teman pocong nganggo merah putih napa mana? Apa nganggo batik kan ya gak putih. Aku ngono ya. Iki neh. Oh iya. Mengajarkan tentang kesederhanaan. Walaupun banyak pakaian tapi pakaian yang terakhir tetap pocong. Hebat. Apa nih? Pun. Kok ampun ki apa? Lah modelmu kaya arek ngomong ngene mau. Mboten. Ya nek wis ayo sakniki diselingi tetembangan. Oke, siap. Niki kula tak ngaturake lagu yang bernapaskan agama Islam judulipun Pepeling. Kula nyuwun tulung ingkang bawa didum tak yuda kalih tak komen. Siap. Nggih. Ayo sakniki kula dipun tinting dandang gula panjenengan bawani tak yuda. Nggih, ngagem cakepan rukun Islam saged. Siap. Dalu menika ibu-ibu waranggana anggenipun tetembangan kalih lenggah wae. Siap, nggih, mboten sak, pun ora oleh jumeneng. Yo saiki bagiane Cak Yuda karo Cak Komet. Siap, nggih. Monggo dipun aturaken rukun Islam. Suarane sae wonten bebingah 50.000 Matur suwun Mas Bayu, barokah. Ngene lho kowe enake, ya ampun. Ini kok pasti gak iso to. Kang lima puniki swantenipun hebat, monggo menika wonten 50.000 Mas Bayu. Nggih, jan awake nek bejo ra kaya awak. Mas Bayu dono wewek ya. Iya. Monggo. Kating dakno mring para sama
Nano. Halah. Kuwi cah yuda. Bagianku. Aja padha ditinggalke. Swantenipun sae monggo wonten bebingan. Suwun Mas Bayu, matur nuwun. Jentos tak omeh. Ayo. Monggo. Ayo Pak. Iya tadi tah. Untuk kok takok kene lho, Pak. Rukun karepmu. Wah rukun karepmu ki lho lambemu ki lho jebles ae. Rukun Islam puniku. Nah, ayo. Suaraku Lah Apik suarane apik. lagi. Rukun Islam puniku. Swantenipun sae tak omeh. Sae. Nggih, dilajengke lanjut. Yo. Wah, ngono. entang kok ngaku kok anek apa nih iki lho rencana ki lho wis iki lho wis iki lho rencana sahadate kang angka siji Suarane hebat, larase pleng. Alhamdulillah. Lanjut. Ayo. rapane ono wis aku tapi urung iki lho lagi iki ora ora kudu ya kang kang angka loro salah Monggo tak yuda mriki wonten bimbingan. Bantuan Mas Bayu. Isi akeh lha kuwi udah tas yo akeh kok. lah ijek kok Dene Dene kangka telu pengen ora Ramadan ngono ayo oh gasu warai ora ditake sisan. Ayo. Ramadan kok dintek nih Ora tegese tembange niku dirampungke. Ayo. Ramadan nindake poso Papat papat jakat Yogyakarta ping 5 ping 5 munggah haji nggih terus rukun Islam sampurna. Ayo. rukun Islam sampurna Alhamdulillah. luar Hebat, kembangnya ya luar biasa, suaranya ya apik. Kalau ya dilajengke sik langgame monggo. wah lah kok geton Diaturke tembangnya kepiling bukan celuk. Saka-saka. Saking Mbak Fahmi mengko nglerek. Nggih, jejeri ngono. Nggih, monggo. Ya Mbak Fahmi, monggo. yen wancine tansah eling bos wancine padha nindakake ati terus kumandhen wayai sembahyang tapi wajib jamuke pangeran salat dadi cagake agama
Yuda. Nggih. Wonten Pondok Gontor menika wonten Gambia Store. Gambia Store menika menyediakan semua kebutuhan keseharian. Nggih, wonten Pujasera, wonten ATK utawi wonten fashion niku hasil saking para santri sedaya. Nggih. Terus UMKM Gontor nggih wonten. Wujudipun menapa Amides nika Gontor niku kaya mineral nika. Oh nggih nggih. Itu wujud menapa saking Amides. Produk air mineral. Nggih, itu ada distributor dan bisa dipasarkan untuk umum. Oh, untuk umum. Lajeng hisanah Gontor madu. Dadi wonten produk madunipun. Nggih. Nalika semanten kula wis diparingi madune, Mas. Wah, kula malah Hebat, dereng. Kula dereng. Oh, ya dereng. Dereng. Nggih. Terus hisanah Gontor bakre terus kangge roti. Kangge roti. Terus wonten malih Latansa Store. Mereka meliputi wonten spot, wonten ATK, wonten apotek. Niku. Tadi mriki niku ya ana pelatihane Mas, Mas Yuda. Nggih, nggih, nggih. Nanti mboten mondok. Teng mriki niku langsung saya tutulan. Lho, ora. Oke, Nek iyalah. kene iki mondok, tolabul ilmi, golek ilmu, tapi juga diajarkan bagaimana kita berwira swasta. Ben duwe keterampilan. Duwe keterampilan. Jadi keluar dari pondok sini bisa bermanfaat untuk masyarakat. Ngono. Apa kok bakul roti piye kowe iki? Keluar dari sini Ya bisa bermanfaat untuk Nggih, masyarakat. umpama dodolan ya dodolan sing halal. Terus dasare mriki sampun wonten Universitas Darussalam Gontor utawi Unida Mas Yuda. Nggih. Prioritas ini tahun ini fakultas kedokteran. Tur dasare pun terakreditasi unggul. Wah, Wes wah, wah, wah. arep kurang kepiye saiki? Ayo. Ngono kok ngelokke nek jare dokter ora pinter, nyatane kene iki lho wis terakreditasi unggul pisan. dokter kene. Lho kok dokter kene ning ndi wae nek jenenge dokter ki ya padha wae. Terus wonten malih Gas Gontor Auto Service niku untuk bengkel mobil dan kendaraan. Lho Kuwi. otomotif ngantos dugi Nggih, bengkel nggih wonten. nggih wonten. Super lengkap, Leres. mulane pun pas pun trep nek gadah putra dipondokke utawa sinau belajar wonten pondok pesantren Gontor wis apa kuwi wis pas ya Mas Komet. Anakku tak pondok rene Ya iya ya kudu ngono anakku ya tak pondokke mrene. loro karo kayak kene. Heeh, lah terus kowe? Heh? Kowe gak sedo anak sing mbok goblok nih. Enggak. Lah ngomong ora sida. Bangku kaya aku. Ya ora kok ya. Ngono kok. Mulane nuwun sewu nek jeneng awake dhewe belajar dengan Nggih. sinau kan bisa merubah kehidupan. Nggih. Awet nuwun sewu roda kehidupan niku lak berputar gitu Mas Bayu. Laras. Roda itu berputar loh Mas Komet. Ya ning ora kabeh. Lho kok ora kabeh? Ya wong roda itu berputar. Lah ban serep ya ora. Kayak ban serep ya nang kon meneng. Enggak, sing tak karepne ki roda dunia iki lho, roda dunia. Dunya ki nek rodane kan. Kulo ki wah aku nak kadung rondo dunya bocor piye kuwi. Piye ta? Bayangno aku angen-angen kuat tuh. Badhe nambahne rodo dunya. Ora kok secara fisik wujud Aja berarti mbok ora. aja mbok mangan tah ngono kuwi lho Mas Komet. Sing tak karepne wong urip ning alam donya ki kan wong sinawang. Nggih. Kowe nyawang aku nyawang kowe ngono lho. Oh. Piye? Pak terus bilang tak piye? Ya terus Sampeyan iki mbok sawang tak culek sampeyan mripat. nyawang aku nyawang kowe. Tak culek mripatku lho kok iso. Kok keliru ae. Maksud iki kadang-kala awakmu ki sok ning ngisor, sok ning dhuwur. Oh lah ngono kan kadang-kadang pancen iya. Aku wis sering dhuwur aku. Ya aja sak ning loteng terus, ya sak ning ngisor. Engko nek ning omah tingkat dhuwur ya ora iso ngerti sing ning ngisor iki kepiye ngono lho. Nggih, selamat. Sengengesan rumah saku. Ayo sik malik pelok. Nggih. Aku tak nyuwun nek dipun sekaraken dandang gula Nyidam Sari. Nggih. Nyidam Sari. Ditepungke Mas Yuda. Nggih. Paranggono ditepungke mboko siji. Wah. Ayo sampeyan kenalan saka kono ora apa-apa. Komplit. Nggih. Nuwun iya. pangapunten wiwit saking ingkang mepet Tengen kula pas ki mepet debok. ingkang mepet gedebok. Nuwun pangapunten mboten ngirangi Subasita lan Trapsila nderek ditepangan nggih Mbak nggih. Nggih.
Mas Yuda. Paring asma Mbak sinten? Kula Ayu Saking Madiun. Biasanya zaman kok gak ngono to, Mas? Lah piye ta? Nganggo lagu. Coba piye? Karena gawe lagu piye ta? Piye? Wong seni orang budaya. Oh, nggih ya dimaafkan. Lali apa piye? Maksudmu piye ngono lho? Loh, nganggo lagu dadi awake dhewe iki wong seni, jare hidup dengan seni akan indah. Ya coba Oh, jajal. tadi tahu situasi. Oh, iki nek nggon wayangan kudu nganggo seni. Betul, Mas. Wah, Mbak Cobi Coba jajal awakmu sing paham. Coba ditonyoni. Oke. Contoni nggih. Tonyone abah kabeh. Coba diperhatikan nggih. Iya. Mas kendangnya, Mas. Nggih, ya kendhange. Kendake kon apane? Bidal. Alah, Iri. Ora. Oh, Piye? Iramane apa? Dangdut. Nggih, dangdut, pop, rock, blues. Dangdut. Oh ya. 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 Ya, mulai. Yang ini siapa namanya? Dek. Namaku Gile. Tia Ayu. Pancane ngepas lo tempo tadi. Kuwi nek gak ngerti kok jenenge Wardi. Ya iramane rada dicepetne sithik tempone rada. Ya no, ya. Coba. Yang ini siapa namanya? Kecepetan. Kowe maksud yo kok kecondalan no. Ngene sak menit lepas. Kendangnya Mas. Saya bingung. Iya. Pos. Kakak kowe ora iso. Kamu sih ketuaan. Urung muni barang kowe lagi arep barang kowe. Ya. Sawi gak. Yang ini namanya siapa Dik? Nama aku Loh, bener Tia kan? Ayu Kusuma Nengjas. Mbak Ayu. Iya. Rumahnya di mana Dik? Dia nang Rumah saya Pos ta. Masa Sing nusul iki ben kene. awak dhewe iki wis ngerti tok gak ngerti ngono tak tua kok tak suwek raiku. raimu. Nang lali ngono rasane. Yo. Mbak Ayu rumahnya di mana? Rumah saya di kota Madiun. Oh. Apa kamu sekarang masih sekolah Dek? Iya, aku hari ini masih kuliah. Kamu semester berapa sekarang? Sampai Aku masih semester 2. Oh, kowe gak empun. Apa nih piye? Sebelahe jajare. Ampun. Ya. Untuk yang ini Terus jajare. geser lagi namanya siapa? Yo. Aku Iya. namanya Dini Wahyu. Lah kok Ji? Lah kok rute kon kok piye? Dilagokke kok kondi. kondi. Kamu Nah. asal dari mana? Nah, betul. Asalku Iya. dari kota Nganjuk. Oh Nganjuk. Terima kasih. Terus lanjut geser. Ngerotok ngerok. Yang ini siapa namanya? Dek, semangat. Ayo kamu cekok lah. Pakai Jawa apa orang ya? Piye lah piye? Mbak, Coba ora tok banten coba. Banter gak semangat. Yo. yang ini siapa? Dalam? Apa nih? Apa nih? Ayo, dalam? Iya tak kowe lah. Bakit takut mah? Ya mau tanggunganmu kok coba pasrahnya aku. Oh, balik nadanya alon-alon aja, makanya bingung kita ya. Oh, nadane kowe mau ora bingung. Coba. Dengan paring asma sinten Dek? Yo. Oh, kita pensiun nih.
Nyatanya dompet medon ya. Kupingnya loh merek komplek. Kamu namanya siapa? Nama saya. Saya. Ya, Saya. kok saya bingung. Namanya siapa? Nama saya Gentari. Pakai nada, pakai nada. Oh iya. Ya sing takon yo aku nada no. Ayo naik nada. Yang ini Ayo. siapa namanya? Dek, Nama saya gak bisa. Gentari Atlas. Masih perawan atau sudah bersuami? Saya Ya, masih perawan. senenganku. Kon kenalan kok malah golek kesenangan iki lho. Kowe malah golek kesempatan lho iki. Iki kon kenalan kok malah golek kesempatan. Iki cukup berkenalan Kenalan ae. Lain-lain nanti Oh iya. Oh di luar pondok. luar. Gitu. Enggak situ. Kenapa? Hai piye maksudnya iki lho? Enten bepok kok ya. Ayo. Geser yang sebelah Anda. Yo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Enak tak uget-uget. Geser. Lah kok mau cedak kok? Kok si tak Kok dibedake karo kancane? alamat tinggi terus keluargane sapa wae kok cilik udah takone reno-reno bingung nyeparakne geser sebelah kirinya Dek yang itu siapa namanya asik-asik Nama saya Dita Intawati. apakah benar kamu dari Banyuwangi Iya. Teka ya Lah cekak kok dibethek sih. ya wis mbok becek ae yang geser Yo. Yo. cantik namanya siapa asik Aku Mas Kampret. Namaku Suti. Kok nesu iki ta? Kok nesu iki? Aja nesu. Aja nesu. aja ada selo supri kene lho pri kene lho pri Hei, Suti Kampret. Oh, mek kok kampret. sampean yo salah inget kok ngene kok kampret iki lho Alah ngapunten ya Mas. nek model ngene iki dudu kampret Mbak Soalnya mirip. iki ngono mondol bener selingkuh nggak? Pripun Mas Lemet? Kamu namanya siapa Dek? Namaku Suci Ovita Dewi. Oke, besok aja kuyen model ngonoku. Enggak apa-apa. Kenapa kamu kabur? Iya tau so. ora apa-apa kok kok nek diceluk komplang kan engko karo Mas Bayu Mas Bayu Jodoh Mas Jodoh kan iso ngono Siapa nih Mas? Sesita Sesita Mas Bayu jodoh Ayo. Oke. Wes ya wes. Ndak trauma. Ayo malik belok. Yo Nyidam Sari. Monggo. Coba dipun bawani Nyidam Sari. Sapa sing paring bawa? Aku nyuwun tulung karo Mbak Dita Inawati sik. Ya, Mbak Dita. Ayo. Monggo, Dibawani Mbak lah. Monggo Nyidam Sari. Monggo. Menika kula aturaken para penonton ingkang lumantar live streaming, tuwin sing kepareng lenggah dalu menika Mas Yuda. Oke. Nggih. Ya Mbak, diaturke Mbak. Kayak film kowe jodoh Ada. Nano neno. Yo. Wong nandang asmara. Nano. Wakku dewe. Mas Yuda. Nggih. Mbak Dita niku
Kyai Putri selirani panjenengan apa dudu kira-kira? Lah nek kula nggih nek kalih nggih apa to hae-hae iki lho. Wis tak Ora nek Mbak Dita iki Piye ngopo kuwi kok? arep ngomong apa kowe iki lho wong ditakoni karo Mas Bayu kan wajib pun jawab to. ya engko nang mbok anu Ora nek delok Mbak Dita ingkang lencir kuning merati menika nggih saestune nek kula nggih cocok utawi nggih sarujuk ngono. Cara roman ning jero taman ngoten panjenengan mlaku karo Mbak Dita terus mantembake apa nek panjenengan piyai loro ngono ning taman ngono kae. Alah nggih tetep lagune jumbo kalian lagu punika. Pripun? Upama sliramu sekar melati aku kumbang hitam sari. Ya jumbo. Camet. Upama panjenengan dadi bojone Mbak Dita, kuwi roman ning nggon taman mlaku wong loro digandeng tangane terus sampeyan nembang apa? wah kicau mania Wah, piye to kuwi? Kok iso kicau mania iki lho? Sing piye lagune iki lho? Kicau mania. langsung gagak to bos Semangat Nyun sewu Mas Bayu. Nggih. Menika tekan setting betanane jenengan apa saking mriki? Saking Iki saking pondok. Beda pi. Lah apa? Tekan setting gen kula nika mboten enten lho sing kaosan anu. Niki ngangge jas. Nggih. Kula nika nek jas-jasan paling gak naib, nek gak ngono. Pancen yo ning pondok. Ayo lek kudu disesuaikan. Lah nggih, jumbuh ke sasana. Yo, lanjut Pak Dita. Ano Oke, terus mriki Mas kirang kalih karduse mriki. Allah. Oh ya lo pain Mas ya. Nenoy sana mring Mbak Dita iki cara buah apa Mas itu? Mbak Dita menika umpami buah nggih paling boten menika nggih apel Malang. Wah, apel Malang. Gila kuwi ijo pecah biak ngono iso kumut ngoten lho. Nyegeri. Nyegeri. Nah, Nek ayu temenku Pas Ayu iki. ayu Nggih. nek ayu menika nek saking pamawas kula kados buah semangka tanpa biji. Weh. Pecah biak ngono banyune sekotos. Mas Kemet. Nggih, kilometer. Nek gentari iki nek cara buah apa Mas? Niku mboten buah ta Mas. Lah apa? Lah apa? Apem. Kok iso apem iki lho. Kok adoh men mlayune. Iki khusus buah. Buah wis entek duren. Wah, Duren. Duren ketinggalan njaba niku lincip-lincip ning asline jeruk daginge loweti. Misalkan kula niki generasi Gen Z Mas Bayu Nggih. bercinta dengan Mbak Dita Intawati. Nggih. Kula mesti ngomong ngeten, Mbak Pripun? Dita, pripun Mas? kamu punya uang 2000 ya? Punya. Buat anu itu loh, markir hatiku ke hatimu. Wah. Ngono lho, Mas. Generasi muda. Mbak Dita, Pripun Mas? kamu punya rumah? Punya dong. Aku punya tangga. Bagaimana kalau kita berumah tangga? Ono kuwi. Ayo, pesen. Ayo peri. Kok tafuk. Ayo. Mbak Dita, kamu punya rumah? Wes lho. Tapi ya Mas, wes lho mau. Takokne kok ora. Kupingnya mau aku gimana lagi babi. Peng bosak ya ngono ya. Kamu punya leng? Apa tikus lagi menungso ngeleng lho. Rumah sama Mungkin apa yang rayu? Ya pun monggo ayo. Kalau boleh tahu bapakmu penjual pendal ya? Orai Mas. Bukan toh? Gak. Salah. Salah. Orang kita iki. Lah kita senji. Kita sing takut kriting lho. Oh, duduk kita iki. Kita ndelok. Yo lanjut Mbak Dita. Yo. Besok kapan katekan Nenoy. jajalan wong bagus Lanjut. Barane. Yo. umpama nakoda
sasat sarang artinya kok Banyuwangi ing ing jalatri nyidam sari yuk monggo langgame nyuwun tulung Mbak Eka perhatine sih monggo ya Mbak diaturke monggo yuk kendarane gonggo pino dijogeti gentenan Mas Yudha karo Mas Komen nggih monggo Mas Yudha riyen
budaya aku kelonggan di iki jelas-jelas sabotase to Mas kok iso sabotase mosok kene kuno lali Coba. nyatane aku ya penak lho Ayo gentari coba. Wah, Contoh, iya. Ki. Wang iya coba. Ayo, iya kan. wayang Di